Tak cerita titik rek kene tak jak munggah diluk iki lho helm sik akeh ka ono sing dolek tak dol wis diobral piro-piro kono milio dhewe ya. Terus iki aku munggah mendukur iki jam 5 kelewat sak jam. Jono kabut nek ndek kene. Nek ndek omaku Gayaman ya wis gak ono. Jam 6 ya wis koyo awan, nek ndek kene kok jek isu ae. Sik kudu turu ae nek nang kene. Wae adem. Tuh. Ndek kene ya sik wake pring ya sik wake. Iki ape tak tanduri sembarang kalir iki. Ya lombok ya wis pokok sembarang kalir. Sawi opo lah sing kena dipangan tak tandur ben gak